ilahing hong ilahing haik nomastu nomasidem haik nomastuti silah ring yang jagat karono kang karananta tumengking jaman purwa winiwaha sanestiyasa sinawung langen wilapa sirane ingkang misesing bisana tuhu ingkang winenang ring guru musik ing bawana maratani sagunging kumelip sasining janalaka luhur parnisi sing ratuhu tanonang pinindakna marma panggung panggeng ring sang murwengkata pundhita ingkang kinurweng gubita sakmangke anenggih ing loka bawana ing kayangan junggring saloka sinten ta ingkang mangasrama makayangan ing mriku tetungguling Narendra Jawata ingkang mangka sesembahaning jagat raya estu kathah sesebatanira Habebise Sang Hyang Jagat Pratingkah inggih Sang Hyang Rauta Walhuja inggih Sang Hyang Pramesti Guru inggih Sang Hyang Hudipati inggih Sang Hyang Lengis inggih Sang Hyang Caturbija inggih Sang Hyang Nilakanta inggih Sang Hyang Randuwanda inggih Sang Hyang Samba saha bebisik Sang Hyang Jagatnata mila bebisik Sang Hyang Jagat Pratingkah saking dene sampun ngawuningani mobah musik ing titahing Pramudidya mila jejuluk Sang Hyang Rauta Walhuja dening wus winenang dadya gegentining Jawata kang amisesa ajejuluk Sang Hyang Pramesti Guru awit dados sesembahaning titah ing Ardi Tengguru ajejuluk Sang Hyang Widipati dene mangku sampurnaning titahing Bithara ajejuluk Sang Hyang Lengis saking apus ampeanipun sajiga ajejuluk Sang Hyang Caturbija dene astanipun sekawan ajejuluk Sang Hyang Nilakanta awit ing tenggak kagungan ciri belang pethak ajejuluk Sang Hyang Randuwanda karana kagungan siyung kadirayeksa ajejuluk Sang Hyang Samba saking sigiting Citranira marma ajejuluk Sang Hyang Jagatnata sanyata ingkang winenang mengkoni tri bawana inggih jagat ngandhap jagat madya jagat luhur wauta ingkang sampun sowan wonten ing Bali Marcukunda ri kalenggan punika tetungguling para
Jawata Tridasa Watak Nawa ingkang lenggah wonten ing kahyangan suduk pangudal-udal ingkang bisik Sang Hyang Kaneka Putra ya Sang Hyang Narada hamengkaraken wiswananira para putra Jawata antawisnya Sang Hyang Penyarian Sang Hyang Masna ingkang lenggah wonten kayangan Bandarangin Bandar Banyu Samintinata Trapsinanira mungging Sang Girinata persasat cukud jaja teken janggut asta muka lir kon jember dewi kasambung pungkur Wiswananira putra dalem Sang Girinata ingkang lenggah wonten kahyangan Duksina Geni ingkang bebisik Sang Hyang Bathara Brahma Sang Hyang Bathara Brahma mengkeraken Wiswananira inggih kalebet putra Sang Girinata Bathara Indra miwah Bathara Sambu ingkang lenggah wonten kahyangan Kaindran miwah wonten kahyangan Swila Gringging Sang Hyang Bathara Sambu mengkeraken Wiswananira Sang Hyang kang ngarasawan ngebeki ing panangkilan amblabar dumugi imbaning pekayangan tan ana kang nyabawa labet kaprabawan dening Sang Girinata kepareng Sang Girinata wis keparenggah dampar Marakata punapa kurmatipun Sang Girinata lenggah dampar Marakata gamelan Lokananta ingkang wis mangangkang tinatak sangjaning para Jawata binarung swanten ing alun banteng mewah ombaking kawah candha dibuka tumbal ing akasa jemlegur sira matangkep pindhan jeglek-jegleka pangarsane kang ngarasawan dawuhaken swatus ingkang ngarasawan ngangsek Wiswananira Bara kanca maju kanca maju, kanca njajari, kanca njajari. Jelek, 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 jelek. Regeduk, regeduk, regeduk. Loro, glur. Kanca ndodok, kanca ndodok. Kanca maju, kanca maju. Sak sek, sak sek, sak sek. Oh
Nahanto Sangkirinoto nuju ngariri sajuga mungging balik marjukunda lenggah dampar Morakata Siniba Projawata obro cahyane sang Kirinata ingat ya Prohapsari miwa para widodari tintrem tan ana kang nyapa alon wijiling kang sabdo Hong juala jusang hayu paling guanulun Kakang Kaneka Putra Kakang Bathara Narada lho to jahat penapi Ali Guru sampun andadosaken rugitaning manah ulun piji Kakang ulun hangaturaken pambagya panakrami sapraptanipun Kakang Kaneka wonten pangayunan ulun dahat katedha kalingga murda dipinabi pengendikanipun Adi Pramesti keparma pengendikanipun Adi Pramesti kula tampi hasta kekalih kula peteraken wonten jejer mesping werdaya
ndadosna wimbuh daya kasantosanipun ingkang raga suduk pangudal-udal. Kepareng Adi Pramesti mundhut besok biswanipun ingkang raga awis saking puja pamujinipun Adi Pramesti sowan kula winantu ing karahargyan kajawi punika amung sungkem pangabekti kula kunjuk wonten ngarsa padha paduka wadala ya nggih Kakang ulun tampi dawah kendel sami-sami matur sembah nuwun Kakang Kaneka tansah njunjung kadewatan ulun mekaten kaprayogaken lenggahipun Kakang Kaneka kados sampun boten kirang prayogi nggih penyarian wonten ingkang adhawuh Rama Pukulun hayo aja kaget ulun piji raharja nggon kita ngadhep pangayunan ulun nggih awit saking pangestunipun Rama Pukulun sowan kula winantu ing Karaharjan kajawi punika Rama Pukulun pangabekti kula kunjuk sahandhaping padha. Wonten. Iya nggih ulun tampa. Semono uga Masna padha kanthi raharja. Kula nuwun injih Rama Pukulun. Awis saking pangestunipun Rama Pukulun winantu ing Karahargyan kajawi punika sungkem pangabekti kula kunjuk. Ulun tampa nggih Masna. Penyarian Masna prayogakna nggon kita ngadesowan ana panguyunan ulun. Kados sampun boten kirang prayogi ingkang putra Ngabyantara sampun boten kirang prayogi ingkang putra Ngabyantara. Brahma semuruga jeneng kita nggih padha kanthi raja nggon kita ngadhep pangayunan ulun. Dahat kapindika sunt pinampi pangendikanipun Rama Pukulun ingkang rementah dimateng ingkang putra pun Brahma. Kepareng Rama Pukulun mundur besa pisan kula awis saking pangestunipun Rama Pukulun winantu ing Karahargyan sowan kula. Kajawi punika amung sungkem pangabektinipun ingkang putra saigya kunjuk sandhaping padha ulun tampa nggih Brahma prayogakna nggon kita ngadhep pangayunan ulun kados sampun boten kirang prayogi ingkang putra Ngabyantara semono uga Indra Sambu raharja nggon kita ngadhep pangayunan ulun kula nuwun injih Rama Pukulun. Dahat kapindika sunt pinampi pangendikanipun Rama Pukulun keparenga pangandikanipun Rama Pukulun kula pundi saengga jimat kajawi punika sungkem pangabekti kula kunjuk awit saking pangestu paduka sowan kula winantu ing Karahargyan semanten ugi kula Rama Pukulun sowan kula winantu ing Karahargyan kajawi punika sungkem pangabekti kula kunjuk Rama Pukulun. Ya nggih Indra Sambu ulun tampa wangsul dhumateng Kakang Kaneka Putra Kakang Bathara Naroda keyong Adi Guru Kakang Kaneka Putra Banteng Wareng lulu Kakang Bathara Naroda ulun piji ingkang sepindah kepareng Kakang Kaneka ngendika keyong kaping kalih kepareng ngandika Banteng Waring keparengipun Kakang Kaneka kadi pundi kula tinimbalan sepindah matur keyong menika menawi wonten lepen-lepen nanging menawi wonten gisik ing samudra menika naminipun kul dados angsal dene kula ngaten ingkang kaping kalih tinimbalan kula matur Banteng Waring
Banteng menika ingkang wonten wana-wana gong. Nanging menawi wonten dusun ngadusun menika namanipun banteng wareng tegesipun sapi. Angsal dene penapi rak ngaten. Dados kula tinimbalan kaping kalih menika kula matur kula penapi Adi Guru. Lah menika rak dawah gegejulan naminipun. Kakang kanika punika pinangka tuwa trangganing sangyaning para Jawata kirang prayogi menawi lekasipun kakang kanika ing mangke tinulat Cindarsana dumateng para putra-putra ndika para Jawata. Oh ya. Ora kencang lari dayang Pak Wong. Kayu grawang ditegar nguwang. Adi Pramesti najan teng Raka punika remen gegejulan. Nanging gegejulanipun Keng Raka menika winates. Dados mboten gladrah katen. Gegejulanipun Keng Raka menika winates. Jalaran rerembakan menapa kemawon menika menawi mboten dipun sambi gegejulan kirang prayogi. Sagedipun tinampi upami kula rembakan kalian para putra-putra lajeng kula sang menapa kula kali gegejulan menika supados ing mangke saged tinampi dhateng para putra-putra ndika para Jawata rak ngaten. Penapi Adi Guru kakang kanika sawetawis anggen kula nganti-anti rawuhipun kakang kanika wonten kahyangan jenggring saluka. Anggen kula ngentosi rawuhipun kakang kanika kadidinangan ngentosi selming bata gabus kumambanging watu item wekasan hakarya peteng dedet lelemengan jagadipun ingkang rayi. Sinaring Keng Rayi mangertos rawuhipun kakang kanika saknalika padhang trawangan kadidene lumampah wanci panglong kepapak obor sewu. Pangintenipun Keng Rayi boten wonten sanes kejawi amung saking pangendikanipun kakang kanika ingkang saged dados kalih damar pepeteng ulun kakang kanika. Dodol ya Adi Pramesti menawi kagalih lepat hawit praptanipun Keng Raka smurandat kepareng Adi Pramesti nglunturaken sih samudra pangaksami. Rikala kula nampi dawuhipun Adi Pramesti supados prapta wonten ing kahyangan jenggring Salaka esjiring manah kula bidal saking suduk pangudal-dal dumugi wonten kahyangan jenggring Salaka punika kaya kula jangkah kaping 3 dumugi. Nanging kasunyatanipun Adi Pramesti presa piyambak. Suku kula menika namung sekilan ngaten. Dados nadyan kula sengka-sengka nggih tetep randhat lak ngaten. Inggih mboten dados menapi. Kepareng lajeng ingkang Raka Mundhut presa punapi ingkang dadosaken mambengipun Adi Pramesti kababarna dumateng ingkang Raka. Ingkang Raka semekta nganglungake jangga nilingaken karna murih terwaca midhanget pangendikanipun Adi Pramesti. Leng-leng ramaning kang diya lerang candra katawengan suming tias kaduritan limut kabyatane rujit ram-raming driya
Ramdaming driya manawung kekuwung yang wisesa Heng juara jusang iki paling guanulun Kakang Kaneka penapi ingkang dadosaken peteng jagat ulun temtunipun Kakang Kaneka inggih ngraosaken sampun udakara sabta hari rikalenggan puniki kayangan junggring salaka katempuing Prabu Panas persasat kawah candra dimuga kaya kinebul tirtanipun korine sela matangkep kaya njeglik-njeglika Kakang menika Prabu saking punapa kula nyuwun pangendikanipun Kakang Kaneka Putra lho ya Adi Pramesti upami wonten Madyapada punika kula punika jejering pepatih Adi Pramesti punika ratu inggih pinteron jara langit patih boten saged ngungkuli kepinteraning ratu waskita patih ora iso ngungkuli kawaskitaning ratu perkawis punika kula kunduraken dhateng Adi Pramesti temtu langkung pono Adi Pramesti trimbang ingkang raka suduk pangdal-dal lho mangkir piye purnaning pitanyo ulun punika kedah Kakang Kaneka suka keterangan dumateng ulun leres ngendikanipun Kakang Kaneka menawi wonten Madyapada Kakang Kaneka punika patih ulun ratu sak pinter-pintere patih mbuya bakal ngungkuli pintere ratu nggih nanging wonten bebasan curiga manjing rangka manjing curiga menawi Kakang Kaneka mboten kepareng angandika wonten pundi jumbuhipun curiga manjing rangka manjing curiga menapa temtu rangka menika saged manjing curiga temtu Kakang Kaneka wah dereng temtu ha iki menawi curiganipun menika lempeng nek bengkong menawi bengkong menapa saged manjing rak mboten kamangka sak pangartosan kula menawi sampun bengkong lho dinjing-jingno niku wis ora iso manjing lah menika rak dawah gegeculan malih to Kakang Kaneka nyuwun pangapunten kantenan nggih menika sampun kula aturaken ing ngajeng rembakan menika menawi mboten mawi gegejulan kok kirang trep ngaten Adi Pramesti menika saking wawasan ulun utawi saking pangertosan ulun inggih kadhipundi Kakang adaanipun menawi wonten Prabowo ingkang nempuh kayangan kados mekaten adanipun jagat raya jagat Madyapada badhe wonten gara-gara ingkang ageng temempuh wonten ing jagat Madyapada lajeng keparingipun Kakang Kaneka kadhipundi kedah dipun leremaken sampun ngantos ing mangke menika nemahi menawi ngantos nemahi mesakaken para titah Madyapada temtu sami ngakangean sorah bawanipun lajeng saking wawasanipun Kakang Kaneka kadhipundi sinten ingkang kepareng saged murba masisa jagat raya utawi nglenggahi jagat sasana kaparingan Purbawasisa damel sarana tentrem jagat raya
petangan kula Adi Pramesti mboten wonten sanes kejawi namung yoga ndika ingkang makayangan wonten Untara Segara inggih punan kula pun Bathara Wisnu menika ingkang saged damel sarana tentrem jagat raya leng-lenging dia mangungkung dan yuanding mangyalin notan nandang kandin arsa mulat kang sanyata Darma Dewa Darma Dewi puniku kang kaeksi pratanya Bathara Wisnu karya jagat sasana arsa madangi bumi kang weningku Darma Dewi Darma Dewa jumbuh kalian pengangen-angen ulun kakang kaneka menapa wenten piswanipun yoga ulun Bathara Wisnu ya menawi wonten ing waju kundha punika kok mboten kawistara nanging sak klebatan kula semurep sami lelenggan wonten ing Bali Kandawaru prayogi enggal kasuwun mangarsa Bathara Sambu kula nyuwun supaya Bathara Wisnu sowan ana pangayunan dadeg sika mangke kula ingkang larapaken kadang kula taruna Adi Bathara Wisnu
Sedya lumarap Caraka kang nembe prapta tinata trap silanira mungging ngarsane sang Girinata tumanduk yen mangarsa tan ana kujiwa raras juara jusang ayu palungguhan ulun Yoga ulun Bathara Wisnu wonten timbalan pangadhawuh Rama Pukulun hayu aja kaget ulun piji ngadhep pangayunan ulun padha kanthi harja nggir Wisnu dahat kapundi kasuwun pinampi pangendikanipun Rama Pukulun keparenga pangendikanipun Rama Pukulun kula tampi asta kekalih kula pundi saengga jejimat keparenga Pukulun mundhut desa swan kula awis saking pangestunipun Rama Pukulun swan kula winantu ing karahargyan kajawi punika sungkem pangabekti kula kunjuk sandhar padha Rama Pukulun ya nggir ulun tampa Yoga ulun Wisnu lajeng keparenga ingkang putra cemadung dawuh miji dhateng keng putra wonten wigatos punapa Rama Pukulun Bathara Wisnu wonten ingkang dawuh kalenggan iki mau us karembuk dening Kakang Bathara Narada yaiku bab jagat raya bakal katempuh gara-gara kang gedhe miturut mawasan ulun uga Kakang Kanika ya mung kita kang wenang nglenggahi jagat saksana ulun pasrahe murba masisa gawe sarana tentreming jagat raya saguh punapi mbuyanggir Bathara Wisnu Pukulun nampi dawuhipun Rama Pukulun selak boten sagah dereng kantenan lajeng kula sagahi lamun to jeneng kita saguh banjur bujal kita besok apa kedangan punapa ingkang kula wentosi Pukulun kalilan ana ingkang putra rikalenggan punika tumuli nyuwun pamit bidal madyapada budidaya sarana tentreming jagat raya Pukulun yen ngono Wisnu lelungsen ulun bakali puja-puji rahayu ngayomana lagu jantra kita wanada kula nyuwun tambahing pangestu ya Ger Wisnu surti siti ngati-ati duga-duga digawa ya Ger
Merga ulun Brama maju ya ulun timbali. Arep diatur. Arep matur apa Brama? Waduh, lenapano saking bebendu. Rama Pukulun sinareng kula mangertos bilih Rama Pukulun ndhawaken dhateng kadang kula taruna ingkang sanget kula tresnani inggih Adi Bathara Wisnu. Kinen angayahi kewajiban ingkang estunipun awrat sanget saking pemanggih kula Rama Pukulun. Adi Bathara Wisnu menika dereng saged kabisan. Dereng anggadhahi kabisan perkawis damel tentreming jagat raya. Ugi bakat diwasaning yuksa dereng sepintena. Rama Pukulun prayogi dipun limbang malih. Menapa prayogi mboten dipun jabel awit kula mboten lila awit saking ageng tresna kula dhateng Adi Bathara Wisnu. Nanging ngantos ing mangke saged pun wusnani alit saged lajeng agengipun dumugi nandhang sangsara kula ingkang badhe nderek ngraosaken perkawis punika. Awit saking ageng tresna kula Rama Pukulun Brama nadyanto mubeng minger nggon kita matur marang ulun. Ulun wis mangerti mubah musiing sakjroning ati kita. Tak jarwani ulun ndhawake marang Bathara Wisnu iku nganggo tripakara, yaiku nganggo triprakara. Kang sepisan saguh, kaping pindho sanggem, kaping telu sampurna. Kang sepisan saguh ing kene ora cukup semaguh, nanging lamun wis nampa dawuh lamun arep matur saguh kudu mawas diri. Aku ngayahi kewajiban iki mengko iso apa ora? Nggih. Sanggem nggone makarya, nggone nindakake ora srana rinudha peksa. Mula lamun ora srana rinudha peksa nggone nindakake ya kanthi lila lair batin dikanteni rasa bungah pikire. Sampurna sakwise nggone makarya tuntas bisa sampurna wis ora ana perkara kang tuwuh meneh. Ulun ndhawake marang kadang kita Wisnu iku nganggo dedasar wewaton urba mung waton dawuh. Ngerti? Apa yen ngono kita ora percaya marang kawicaksanan ulun? Iya. Waduh. Lepakto saking bebendu Rama nyadeng deduga menawi katen kula kantun nderek keparingipun Rama Pukulun mundur. Inggih Kakang Kaneka penapi kalenggan punika kados sampun paripurna ingkang dados pirembag. Kula suwun Kakang Kaneka mbodholaken piswanan. Ulun sedya purantara. Oh nggih. Menawi katen ajeng kula nyuwun pamit midhalaken sangjaning para Jawata Tridasa Wataknawa, para putra-putra ndika. Nggih Kakang Kaneka. Nadyanto kula Rama Pukulun nyuwun pamit medal pasilan. Kula nyuwun pamit medal pasilan. Nadyan ingkang putra Brama nyuwun pamit medal pasilan.
Kula nyuwun pamit Rama Pukulun. Kula nyuwun pamit Rama Pukulun. Brahma Indra Sambu ingkang padha ngati-ati ya nggih. Oh, to. Reus rampung wedaring wasita Sanghyang Jagatnata netepi kawisesanira Nalendra Jawata. Tuhu sawecane dadya medar sepisan purna datan kena gingsir ing sakala kundur manungsa ing kayangan prantara kaayap para widodari jeluk ngremenglap anglam-lami pindha mulat alaming pasumpenan.
Kocapo Sang Hyang Jagatnata ingkang kondur ing Purantara ing Bukur Tritundha datan pinarak ing Bukur Kadwitundha datan pinarak gendel sak ngajenging Bukur Eka Tundha apa binasake Bukur Eka Tundha Bukur lawanging swarga Eka siji Bukur wis ngarani dadi kendel sak ngajenging lawang swarga ingkang tundha sepisan ing mriku Sang Hyang Girinata tansah manoni wewangunaning Bukur Eka Tundha duhu dasar kencana Cinawi kinarya wista ing sesudya kumala manik Nawaratna pating glebyar prabane angebeki ing Junggring Saloka ing sakiwa tengenira Sinung Widyana pepedhetan tetarungan sumedheng angrembaka sinungging Rikma Retna Mutiara pinager pinacak suci kencana tinarancang rinengga Sutya dimulya binelah margi sak juru-juru kalangkung-langkung kaendahanira awit dereng dumados ing Purantara ing Junggring Saloka sarana cipta datan saking karya marma datan kena pinindakna kawontenan ing Arcapada inebing Bukur Eka Tundha wiknya mengominep priyangga rineksa dewa Balapata lan Cikara Bala minangka saluka mring sagenging titah kang sumedya anggayi swarga luka sintana kang wus datan kalipetan desa yekti padhang wiknya manjing ing swarga luka sintena ingkang tasih kasandang upata utawi tasih kalipetan desa kaineban ing kori temtu kang wiknya manjing marang swarga cinekak gebitanira saknalika Sang Hyang Girinata londonan manjing ing Purantara titikane tindak datan laras ing Bantala
panjenengan ingkang puspita rum